Mbah. Kowe butuh takon karo aku. Nggih. Takon apa? Kacariyos Pandhawa menika sampun tigang candra nilar negari Ngamarta. Dadosaken susah penggalipun Ndara Abimanyu, kula nyuwun dawuh. Menawi bukan kula penembahan dura menika pandhita ingkang pinter saestu lan ngertos sadurunge winarah kula ajeng nyuwun mriksa. Pandhawa menika lenggahi teng pundi saniki tasih sugeng napa sampun boten wonten? Bapa penembahan dura utawa yang penembahan dura kula aturi paring dawuh, Simbah Pandhita kula aturi paring dawuh. Pandhawa saniki teng pundi nek pun kecetha keterangane ajeng kula jujuk papan lenggahi para Pandhawa. Ajeng kula jak bali teng negara Ngamarta kula kanthi kondur wonten negari Ngamarta. Kandak plekunduk selalu gembol semarante semarante hawala hawala Petro Baribun wis pirang-pirang dina iki tak arep-arep kok ora ana wong takon tentang Pandhawa. Lah kok dadi kowe teko ana ing kene? Kowe takon Pandhawa lungane menyang ngendi? Kepasang Yogya katuju ing nginu. Aku nek kowe takon karo Begawan Durna kuwi wis pas, kuwi wis matok, kuwi wis dadi niatku bakal nuduhake menyang ngendi durunge para Pandhawa. Alhamdulillah, Gong. Begawan Durna ngerti. Pandhawa lenggahe endi? Wis gak ditakoni, ayo gak dijuk. Pandhawa gejak kondur terus. Lah nek kira-kira Begawan Durna ngapusi, ora usah melu-melu wae pacule sirahe engko. Kok jeruk tegel pacule semen. Lah piye nek Pandhita apus-apus sing arep ngopo? Urip ya mung ngapusi kono kene. Aulung modare malah wis ora kokean omongan. Sabar ya Bagong, sabar. Pacule urung ana. Amung aku gawa. Aku dadi sakepenamu kowe. Teng pundi? Petro? Nun. Kok sik aku tak takon karo kowe. Dasarmu apa nek aku ora ngerti kok kowe arep nunduk karo Begawan Durna? Durna kon minggat saka negara Ngastina kuwi dasarmu apa? Kowe iki meng gedibal. Kowe iki meng ponokawan kok ngelungake brahmana kaya aku. Dhuwur derajatku nang negara Ngastina. Dhuwur derajate sampeyan nang negara Ngastina ning sampeyan ora duwe hak kewajiban tumrap negara Ngastina. Lho, kok iso kaya kandha kaya mangkono? Lah nggih. Dasarmu apa? Dasar kula melu duweni negara Ngastina. Sinom Prabu Duryudana menika meng ratu wakil. Niku ora duwe hak tumrap negara Ngastina. Sing duwe hak tumrap negara Ngastina menika para Pandhawa. Mongko Pandhawa niku momongan kula tur upama ditelusur babakan sejarah. Petruk niku ngewangi udak-udak. Petruk niku ngewangi gotong semen mikul wedi jaman bangun negara Ngastina. Mula nek kula niku nundung sapa wae teng saking negara Ngastina sing ora duwe hak tumrap kewajiban negara Ngastina kula sah ento. Ngoten. Kaya sampeyan niku nek Ngastina dilenggahi pendhita sing ora ana nyatane sing putih ming serban karo ketune ning atine kuning jerone ndok bosok kula ora trima. Lha wong sampeyan minggat sing mriki. Ha to, Gong? Cocok. Ora minggat yo giajuli ya, Tru. Sabar, Gong. Aku sabar kok, Tru. Ya. Ora sah gampang nesu ora. Maton to dasar kula. Dadi arep apa sapriki niku sing dadi lenggah dampar Prabu Duryudana ning Petruk duwe wenang tumrape negara Ngastina. Kula sing bangun Datuloyo, kula sing ngewangi udak-udak, kula sing wangi gotong boto, kula sing ngewangi makani para pekerja-pekerjane. Kula niku ya duwe andil tumrape negara Ngastina. Dadi aja dimengke. Sing duwe Ngastina niku mung para-para pengarep-pengarep boten. Pengarep niku duwe pikiran ning sik temandang ora ana apa arep dicor nganggo pikiran. Pikir, Mbah. Badan semanten ugi sing mikir ora ana nek ana sing tukang nyambut gawe ya ora mlaku. Mula loro-loro niki dadi siji. Aja dia dinia nek ora ana aku, ora bakal dadi kaya ngene. Sakniki tembung kaya ngono disingkirke. Niku tembung sing migolahake awake dhewe, tembung sing gumendhung mergo awake dhewe. Aja ana aku. Niku pun boten jalan, sakmenika pun boten jalan. Sakniki menungso niku kedunungan pikiran, kedunungan ati, kedunungan rasa. Nek gelem gumregah, ngumrembyake tangan jangkake suku, pikire gelem diolah. Niku napa-napa bakal kelakon. Mung kari gelem apa ora, tembunge keset apa ora. Nek keset ya dadi wong rekoso, nek ora mesti entuk dalan rejeki. Niku tumrap kula ngoten. Diar Petro iso dadi moden ya, Tru. Nek mejang gleling ya Petro iki. Tur kenyataan kuwi ora meng omongan tok.
Dadi nek sampeyan ora iso ngandhake Ndara-ndara kula Pandhawa, wo tenan, kula ora ming ngomong goro. Kula kan lunga sing mriki. Kula kan ngangkati sandangan sampeyan lemari-lemari kula kan ngangkati, tumbake grobak terus minggat nduh teng pundi sampeyan papan pernai. Nek aku lunga mesti digolahi para Pandhawa, kula sing matur. Nek Durna wis lunga, kowe mesti didukani karo para Pandhawa. Nuwun sewu, Pandhawa ki arep juragan kula kali kula wedi. Kali kula mitung. Mergo apa Pandhawa ki niteni karo kabecikane wong liya. Ngoten. Pandhawa ki niteni karo dharma bektine batur-batur kaya kula niki. Pandhawa niku ora tau lali karo dharma bektine kaya kula. Mula arep kula niku ora sowan mbok suwene 7 taun. Nek kula tiba-tiba sowan ta negara Ngamarta, wah dirangkul karo para Pandhawa, Petruk tanpa kowe aku ora iso kaya ngene. Petruk tanpa kowe Pandhawa ora kaya ngene kahanane. Niku lho, apik-apike bebudene para Pandhawa. Mongko wong kaya ngoten niku angel, golek-golekane angel. Mboten. Dadi kula suwun sampeyan niku nek umpama dadi piyayu ya ngelinga karo labuhane para kawula-kawula, ngelinga karo labuhane karo wong-wong cilik. Nggih. Aja sak kepenake dhewe. Mboten. Petro? Nun. Bareng kowe kandha kaya mengkono aku pengen jujur karo kowe. Jujur napa? Blaku tang terus terang aku ora ngerti Pandhawa nek ndi. Lah kok wae muni ngerti. Aku mau kepengen nutup-nutupi. Neng barang kowe ngandake kaya ngono kok terus luwe becik aku jujur karo kowe ning nuwun sewu nek kowe ngelungake aku ora gelem. Lah nek ngoten kula paksa. Lah nek kowe maksa karo aku, tegese kowe kejak sulaya karo Bagawan Durna. Kula sulaya karo sapa-sapa ora wedi waton kula menika bener. Ngoten. Nek pancen sampean kejak sulaya karo Petruk, sampean ora gelem lunga saka negara Ngastina, mergo iso ngandikake Pandhawa lungane nek ndi? Lah nuwun sewu, teng pundi papane wong netre katigdayan? Lho. Karo Bagawan Durna sing kula wedeni apa mau mesti sapa? Kata sapa? Petruk, kowe metu aja kondi sing sampurna ning masalahkan. Aku meneh keterangan karo kowe. Janji goro ditenono. Oh, ana pendhita tak ilang-ilang. Sahabatku lo sempat keriwian dati kerujukan keguyon dati tangisan upami yang mengatakan malam ini kau tuh merapulah kamasang Yogyakarta juga ingin liriwan katus pun dibantu kau paring jauh mengatakan lo Petro kalian bakong mereka awam tanpa warni mereka kegiatan pun para Pandhawa kalau sampun matur menawi Pandhawa mereka kina yoman piyai kali ini mereka pun Kresna kalian pun Semar mau ke Semar mereka kagungan putra tiga Gareng Petro Bagong Ger menawi badhe nyerahaken Semar kedahipun dipun ginakaken srana ingkang alus jalanipun anake dipateni sik
mengkene anake dipateni Semar Nelongso. Menawi Semar Nelongso piyambakipun tentu sakit. Kembange wong sakit menika pecah. Semar pecah kantun mejahi Natandrawati, Natandrawati mati kantun mejahi para Pandhawa. Lho, menapa mboten genius? Sampeyan iki omonge kaya sak kepenake dhewe lho. Menika ngaten ya Adipati? Nggih, Pamaraya. Ngonten dawuh. Ketapne para Sata Kurawa. Petruk dibondok tangane kerincung sikile. Gedene pateni nek negara Ngastina. Lah, rak malah golekke gawean to Kakang Dena. Sago napa mboten? Sago, sago. Bandera kakondo ma warna-warna Indra Jala Triana Sri Kawuryan Om Om Man Sengkuni Pripun kabare enten pawartos napa ngawisangganing para Sata Kurawa manwerta manwerti manwerta manwerti Paman Sengkunar metu mlatar numpak dukar kula dursasra nungsung kabar lho Man Sengkuni numpak mitmini kula dursasra nungsung pawarti werta werti werta Man Sengkuna numpak kereta kula dursasra nungsung pawarta Man Sengkuna sedasi atos kula nungsung pawarta lho. Paman Adyan putra pun Kartamarma cemadung dawuh. Paman putra pun Suwatama cemadung dawuh. Ya lah, Pak. Bapak Darya Ceguli Raden ke putra pun Dirmagati cemadung dawuh, Pak. Kepripun kabali. Wonten pawastos napa kula cemadung dawuh, Pak? Kula pun cicit rasi nyanyanya
ajeng ta, Man? Pripun kabare wonten Bapak-bapak? Bapak Pari damel menapa, Man? Kula ngangrungaken jangga nilingaken karo Mama Bapak. Mas Tuti dawuh, titi timbalanipun Paman Arya Sengkuni. Dursasana, lho. Kartomarmo, Asatama, Surtayu, Citrakso, Citraksi, Durmogati, Durgempa, Dursasena. Kabeh wae para sata kula. Iki ngene ya, Le. Rembugan jroning pasewakan ora ana kejaba amung kepengin gawe srana patine para Pandhawa. Nanging durung rampung gone padha rembugan babak Angalyani jujul anusuli. Sowane Petra kantong bolong ngandhakake ento Pandhawa ninggal praja Ngamarta. Monggo wis sawetara wektu Udakara wis sak telung candra. Rekake takon ngalan Panembahan Durna nanging malah dawi gegeran. Mula Kang Sangka ku piye Dursasana? Kabeh Kurawa diketapake budhal lumarap golek menyang di dununge Petra lan Bagong. Ketemu bondo tangane kerincung sikile leboke pakun jaran gedhe-gedhene dipateni ya kulub Dursasana. Wala, nggih, Man. Mboten ken kantruk sulun-sulun ayo nderek udu. Napa sing didhawuhke pawon lamun sendika ngestakaken dawuh. Mangkata dina iki lho iki ngestakaken dawuh. Lamun katututan lamun mangsa prawira tekdaya prawira tekdaya runangkana magawe kelarira wangwang Petra Ndara Surtayu ya enten apa Gus sing kula antosi Didi Kurawa sing kula tenteni sanes para sata Kurawa ning Begawan Durna sing kula suwune priksa teng pundi lenggahing pundhing kula Pandhawa ingkang sampun sawetawis wekdal nilar praja Ngamarta Petra nun Blokasuta wae Begawan Durna bapa Panembahan Durna ora priksa menyang dilenggahing para Pandhawa
Mulihan kowe takon karo Bapak Penemban Duno, aku sing bakal meneh mangsulan karo kowe. Lan jenenganipun sinuwun utawa Penemban Duno pun tetelo wis cetha nek ora ngerti. Yo pancen ora priso. Lah nek ngoten gampang mawon nek pancen ora ngerti yo Penemban Duno lunga saka negara Ngastina. Lah terus sampeyan rawuh mriki pigatosipun? Aku dijawi dening paman Sengkuni kinen nyekel karo kowe. Nyekel napane? Lho, awakmu kuwi. Kersane tak bondo tau tak krincung sing lebokke pakunjaran. Gedhe gedhe kok tak pateni Petro. Kagat risang kapirang urinangkul kinempet kempet. Dosa ngreknan ing bawana. Oh, bela ta. Ora ngerti sangkan marane lah kok malah Petruk tekan negara Ngastina kok kaya arep dikrenah patine. Mula rasa dadak kowe bongo, rasa dadak kowe selak. Ulungna tanganmu, tak bondo, tak krincung sing bagi pakunjaran. Mas. Nek pancen sampeyan rejo matine karo Petruk monggo. Ning carane sapi mang jagal sik. Nek wis kula ambruk ora duwe daya, mang pateni kula manut, wani harus surtayu. Sing tawe deni awakmu. Kowe biyen tekan saniki kula mboten medhi karo sampeyan. Pecah dadamu sirna margolayu. Mang maju mriki jajal-jajalan karo Petro. Minggir, Kong. Yo. We'll be right back.
Prabowo Bendho. Jalanan Petruk ngobrak-abrik para soto Kurawa iki malah sing ketok Bagong. Iki Petruk ngejak aku, Mas. Nek aku ora tumandang karya, nek aku ora nyambut gawe dikira aku ora ngewangi karo Petruk. Lho, wani karo Kartomarmo. Aja kok mek Kartomarmo. Karto ndelok sor aku, Mas. Woi, iki merganing patimu sirna dening aku. Ayo, panggawa tak ayoni. Kene merganing patimu. Singalina braping lalis lakon dadi penjangkamu. Iki merganing. Iki arep wis sok kabar. Kok meng ngono-ngono wae. Mati dening aku. Go gaceng sirahmu wae mo karo karo. Wis payah kowe. Kok kene, Truk? Ayo kan leren ngono.
ngarep perang kok dadak gedheke ati ngono kuwi ora entuk kon gedheke ati. Oh, ngapokmu kapan kowe? Ayo. Haji kono. Ngopo kok malah mureng-mureng dhewe? Asma Lasirun mah mlaku-mlaku. Lasirun iki sapa? Tukang eson. Ora tunggu son mah mlaku-mlaku ndase asik kanan. Koe sapa-sapa kok? Asma. Ha iya kesel yo. Aku dadak tau mbeni barang ping arep perang karo Marwo dadak werna-werna. Ora sampe mlak trajangi dhewe nek. Oke, oke. Dadi ya, Dre. Heeh. Ana gara-gara wae lah ngomong aku sae. Oh iya. Ana sing ngene ya. Ora ati ora sosok. Ha iya. Wis ora pandang. Ora pandang brutu apa? Pandang-pandang bulu itu pandang bulu pandang bulu aduh ngomong-ngomong tau dulu ya semuanya usah maju, tak maju soalnya aku nak konangan mata keplak yuk kok mau lu rapi kok tinggu ulang sawangan sawangan aku orangnya dari nak mana tuh ngomongnya dari nak mana ya semuanya dari gue yang gini nasa perang nandang weh ya Haji kira aku ditinggal dewe ya aku harus turun yang pangkone sindan-sindan weh dirusapi naik dewe ya harus ngusah-ngusah yang kuna beno beno ya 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 lah terajangi dewe li hati-hati ya terus ya kula man Petruk sepriko sepriki mboten saya sudah kekuatane ning malah saya mempeng mboten kanten-kanten kula semanggaken kowe iki Pangeran Pati kok kalah karo Ponokawan nyatane kawon diun menapa-menapa kawon ya kalah ora sedak kok kan omong wah edian Bagong perang kali kula Bagonge mungsa Kartomarma nggih tandange ngawur wah wis saja kaya wong pinter pencak ngene. Wah, kok rusuh, rusuh kula mboten lantun musuh Bagong kula semanggaken. Jengklit-jengklit barang sak enake dhewe. Eh, ladalah sapa sing urung maju iki sing arep maju? Swatama wonten dawuh. Maju le, ri nistaken dawuh Petruk mboten manut lan kula ajar. Wis sak karepmu mateni ya kena. Iye. Arboge menang karo Karto Marwo menang karo Raden Surtayu musuh Swatama entuk musuh kowe ayo ayo Warsan Petruk kowe diantemi kok meneng wae mlirik matamu kowe menung sapa kowe kowe panjenengan opo lha kok dadi kowe meneng wae ayo Gage ayo Warsan kowe ngece arep kowe ngino arep dumeh tak antem ora apa-apa matamu mlirik kok anggemmu aku ya anak pendito kowe meng anak batur jantung kok ora apa-apa malah mencicil mripate anggemmu ayo kowe malah
Males suaraku, males suaraku. Duprok, duprok, duprok. Rasa melu-melu. Aku gumae terus. Rasa melu-melu to gong arek. Duprok, duprok, duprok. Kowe diantung kok malah hahihe. Kowe malso kowe. Malso, malso. Duprok, duprok. Kowe anggap apa kowe? Ora sembrono ya ngono. Aku iki anak pendhita. Lah kok dadi koyo diantung kok hahihe. Duprok, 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 das mantos. Ya nama malah ya. Eh. Eso. Weh. Weh. Iki ngapa iki? Prajurit maju. Ora katon tatu kok mundur nangis. Man, ngapa? Ati kula sakit, Man. Gara-gara kenapa? Manah kula sakit. Petro kula jotosi. Lah iya, aku ya perlu. Nggih, Man. Petro kula antemi sak manut karo karep kula sak mempeng-mempeng kula. Heeh. Kula kan males ora gelem males nikmatane mejejel. Bareng gelem males niku mboten ngantem. Piye? Ngenten iki, Mas. Terus cangkeme ngenten iki. Terus iki le duprok duprok duprok. Wonten niku, Mas. Niku bola-bali niku suwe-suwe tak rasake ati kula saya lara. Saya lara terus kula nangis. Adik anak kengger satama. Pulo-pulo bejamu dadi 20. Mula ya Petruk iki ngerti sejarahmu. Dikon bales ora bales ning malah ngono kuwi. Niku artine napa, Pak? Teng ati kula kok lara banget. Kuwi tegese Petruk iki ngece karo kowe. Lho, ngece bab napa? Ngece nek kowe kuwi anak jaran. Paman ampun crumetan. Kula niki anak pendhita, ibu kula widodari. Widodari ning keleke papat. Kok keleke papat? Sikile papat. Mbokmu kuwi jaran, Man. Ngono patih tak jotosi tenan. Ibu kula niku widodari. Widodari ning biyen jaran. Jaman di ngono bapakmu kuwi wujude jaran. Napa nggih? Beda mongki ya. Mula kowe sikilmu duwe tlacak kaya ngono, rambutmu kaya suri mergo kowe padutan karo jaran. Aja kuwatir, iki dilongkas ana bupati kap. Kowe melu ora? Bupati kap napa? Lho, balapan jaran. Kowe ra ya iso mlayu to, engko paman lu untu tak ajar. Loro atiku. Monggo kanjurmu niku crita kali kula nek bojone niku garwane niku ibu kula niku widodari. Widodari ning doyan suket ateges jaran. Ejian. Biyen ning lakoni pripun gimana? Lah ya mbok. Aku ya ora ngerti kaya. Wong bapakmu ki nglidhike ra jamak-jamak. Nopor ini ku dari ngenten uang lo. Ya nah. Ini memang bapak mungkin bapak menawa pas bingung. Usah-usah ini ngelakon. Loro hati. Di nonan yang pertapan kondangnya pendito garwani widodari. Jebul ming. Tukang narik andong. Ayo kumit.
Bahas apa iki? Bahas apa? Mboten bahas napa-napa, mung genahke kok. Sampeyan iki wonten apa bocah? Sampeyan iku wong tuwa napa bocah? Lah nggih wong tuwa, semene bocah entek-entekke kempongan. Ngerti sapa maneh iku bocah ora ngerti, ora ndunung apa ndunung-dunungke. Ngerti sapa maneh iku ora weruh karo kanan senatane kok mang weruh-weruhke. Sampeyan seneng nek kula kepirangan. Ha. Sampeyan bungah nek kula isin. Iya. Oh, entek-entek patih sengkuni. Ngerti kancane wirang malah di pirang-pirangke, malah digecek-gecekke. Petro kancang balang. Kowe aja ngino arahku. Aja ngecek karo sotomo. Ayo. Begawan Durna tanding ngono legane atiku. Ah, kowe iso menang karo Begawan Durna. Bumi langit tangkep Petro kancang balang. Kuprok, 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 kuprok. Kono guyu kono. Bahagia. Hah? Sukacita kowe. Nek ana wong kepirangan kok senenge ora jama-jama penyakit ora. Ayo Petro. Adu atau sing balung mlete kulit. Yen perlu kowe nggo pusaka. Pusaka apa? Aku ora bakal wedi. Ayo kono kan masuk lekane atiku. Tuprok, tuprok, tuprok. Tuprok, tuprok, tuprok. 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 Isih mentem. Tolong rumah. Wong mumet sirahe kok yo dadak melu ngecil. Oh, pancen penyakit kabeh. Petro yo penyakit, Bagong yo penyakit, gugu karepe dhewe. Iya. Dobrak. Dobrak. Nyuk. Halo. Ditirokke nek jarane jengking. Jengking jasmu kuwi. Nyakit ora. Oh, senengane kok ngece karo. Ayo Petro. Kowe ngejak apa? Kuat nadai Kiai Cundha Manik. Oh, nglakon meguru karo kowe. 20 taun kemarin. Tuprok, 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 tuprok. Dobrak, dobrak. Toprak, toprak, toprak. Eh, siam ini malah ngejak setar balapan jaran. Aku ging gumun karo Petro ki, biyen sik ngabari sapa ya. Kok iso ngerti, pono kawan mongko ora ngerti jaman nom-nomane Kakang Preman Durna. Iye. Oh, pancen perot. Ngece karo aku sengkuni perot. Gose to. Sampeyan niku ejejenan ya ejejenan aja nyandak sak dhuwuring tenggak. Perot ya men. Wong sampeyan ya eleke kok dadak pendhita kok irunge kok manuk bedet. Ya men, nina ra perot cangkeme. Nina ra bedet irunge. Nina ra perot cangkeme. Bedet pirat. Bedet pirat. Bedet. Bagong kok tak linggis ndase tenan kok. Ora ngerti perkara kamu ni bedet-bedet dengkul atas ora. Lho, Bagong ngerti nek sampean iku pendhita kaya manuk bedet. Ya bener sampean pirat. Bedet pirat, bedet pirat. Tetrat. Tetrat. Arat. Durung muni kok wis diwangsuli ora. Aman cepet-cepetan ora. Berot. Oh, cah adil kae. Nek mrene ngece sampean, nek merana ngece kula. Meneng mawon, Kang. Nggih, nggih. Diem, nggih. Anggere sing ngece ana tendiangi sampean. Mboten, Mbak. Petro. Ayo. Mrene yo. Tandang ana badhe. Aduh. Syukur. Ayo kowe ketuntunan. Ora gelem muntur nang padukan kabetetan. Piye ya iki? Sik tak raup sik dhewe mate. Nggih. Dak ketuntut terus ora. Nek sampean mboten raup, kula percaya malah mangke sampean ming munamuni bedhe terus. Mergo sampean niku gampang ngeling-eling kata-kata sing
pun mangucapke mergi nek mboten sampeyan mriki mboten dadosaken pirut ing penggal. Iki iso bebayani mergo nek sampeyan maju ora mbeto Kiai Perot. Aku kok ya iya ta iki. Nek ora raup. Sik ta lagi kula nggih raup. Kula yo klera-kleru e. Amek raup e kok genten sampeyan iki ngerti ora nek raup niki banyune bathet banget. Lah. Sampeyan madiri kok mengki ndak ketularan oleh kula Perot. Aduh. Pede panas wae jajarat Petro ketiban Kiai Cundo maneh ora jeblok ketemu Cundo. Wah, kawan Durna kok ngamuk tenan. Gowo Cundo maneh. Murukmu biar kaya ngono kae. Gong, le, mlayu le, mulih ayo. Mati tenan ae. Petro. Biar Rono ketemu Durna, Rene ketemu Sinuwun Manduro, Petro kantong bolo gawe geger negara Ngestro, menungso wakan gelandang negara diung kelungkung. Itu ngapa tuh Mas Rono lah mari-mari adus kono kita gebyuri yang dah sebut lo siapa itu? Dursa sana? Uduh! Ngawur lah. Sinuwun Manduro no. Hah? Sinuwun Manduro. Wah! Macet! Eh, gong-gong. Sinuwun Manduro, ini Sinuwun Manduro. Hah? Sinuwun Manduro. Asem ini kurang ngukuh karto marma. Wah, selip kupingnya lah. Sinuwun Manduro tau? Hmm-hmm. Mati ya, Wai Dewi. Hah? Mati. Kok bisa? Durna saka kono, Sinuwun Manduro saka kene. Kono Cundo maneh kene Nenggala. Waduh. Iya, Tru. Ayo sembuh. Pasrah wae. Ngopo e, Gong, kowe iki? Nganggo keyboard. Kuwi lagu apa kuwi? Ratapan anak tiru. Sedih ta, Tru? Heeh. Iki nggo ngiringi dhewe modar. Oh. Betapa mujur nasibku. Malang. Aku seneng mujur. Malang ya ora kena. Ambe nek mujur. Lambemu ora Petro, Nun. Saka ndi kuwi? Saka Ngastina. Lho, ngopo Ngastina? Diutus karo Abimanyu. Abimanyu aku utus karo kowe. Kowe seru ya omongane, Tru. Cetha nesu iki. Heeh. Tu pandasmu kowe. Anggrono sedhi anane ana-ana. Tulung sawang. Oh, tu kuwi. Iki pantai nglayar. Aku lagi nyiptake bedayane ora iso rampung tak. Tapi tadi ya terus. Iya, iya. Ngopo sing Ngastina? Tutut karo Abimanyu. Lah ya Abimanyu putus kowe ning sel kok apa? Jenengan boten priso to? Ora. Ndara Pandhawa niku pun Tigang Candra kisah saking negari Ngamarta. Lho. Pandhawa sana tulung sasi nopo sing karo Ngastina? Ngamarta? Nggih. Lah kok aku ora krungu kabar? Boten ngerti wong ya niku le lunga meneng-menengan kok. Iki wis ora tintrim ya, Gong. Atimu. Aku opo? Lan atiku dadi siji.
aku mentaimu. Mencintaimu cinnya aja dirangi. Blok ora. Lah terus nyuwun besok kali Begawan Durna. Lah ya terus ditut Rabi Manyu kaya wis Begawan Durna Pandhawa teng pundi ning Begawan Durna mboten saged paring wangsulan. Malah kula dikeroyok Kurawa. Lho. Malah kowe dikeroyok Kurawa. Nggih. Lah terus dadi perang. Ning sepira to banggane para Kurawa? Eh, nyatane kula ya iso menang. Lah kok kowe iso menang kok mlayu-mlayu ki opo? Begawan Durna sajake ajeng mentala kali kula sinuwun. Mentala piye? Begawan Durna mentala kali kula dheweke nggawa cundha manik. Kula ajeng dipateni kali Begawan Durna. Wah, panas manik cacarat ketening bawana. Begawan Durna arep mentala mateni karo Petro Kandang Bolong ora lumrah manusa iki. Oh setan kowe. Gong, kowe iki ngopo to? Ora nyeneni kowe to? Ora. Wah, tak kira nyeneni kowe. Tiwas tak gedhak. Wah, ngilangi dramatik kowe celana. Bagong ngopo? Bagong ngopo? Bagong ngopo? Bagong ngopo? Panjenengan nusun-nusun dikira ndukani kula, kali Bagong digetak. Wo, lah ngempatke karo lafal e. Ora wae karo kalimat e kemarin. Nggih. Lah terus pripun? Minggir wae, Tru. Cundha manik mungsuhe Nenggala. Hah, rame iki. Mandura nggih. Mlika Kyai Nenggala wonten menapa? Nggo ngembari wong tuwa sing kurang gawean nggawa pusaka tengah-tengah awan ngene iki areng apa? Areng apa sampeyan nggawa pusaka? Anu nampa mlampah-mlampah nggih. Mlaku-mlaku pripun? Tangel kelakone wong nggawa pusaka ping mlaku-mlaku karepe piye? Mesthi arep ditamake wong, iya. Mesthi arep ditamake wong. Nek ngoten lho ya namake Nenggala ki ning jadane menungso. Lho, sinten sampeyan? Lho, tempat kula napa? Sampeyan nggawa pusaka kula nggawa pusaka. Rasa kok kian gunung diduwa piye? Mboten, mboten. Mboten, mboten kula sampun ngakeni kelepatan. Singgahke. Nun, singgahke. Dilebokke. Nun, dilebokke. Kowe. Diwrangkake maksud kula. Oh nggih nggih nggih. Ah wis mlakonangan kaya ngene iki. Wong tuwa sampeyan iku lho ngerti, nggawa Nenggala arep mateni Petruk to. Nur, sing nggawa Nenggala sampeyan. Cundha maneh ajeng mateni Petruk to. Sir kula ngoten. Sare kula tak takon karo sampeyan. Nggih. Petruk niku sapa? Petruk niku mana kawan? Bolo Dewa niku gedhene semene iki tau tate dipong karo Petruk. Bolo Dewa niku iso tak tilatu mergo ana labuhane Petruk. Bolo Dewa iso mung tingawi bawa Cakrawati bau dedom niku mergo ana labuhane Petruk. Dadi nek ana sing arep nyekel karo Petruk, sing arep gendak sikur karo Petruk, sing arep minta Allah karo Petruk, Bolo Dewa ora trimo. Nggih, leres menika. Petruk niku ya gedhe labuhe tumrap pedari Ngamandura. Petruk menika ya gedhe lalabuhane tumrap paduka anak Prabu Baladewa. Mira sapa sing arep mateni karo Petruk padha karo wani karo Sinur Mandura. Lah, sampeyan ngerti? Ngerti, ngerti. Lah kok sampeyan arep mateni karo Petruk? Kula meng ajeng mateni lampune Petruk kok. Mboten Petruk meng ajeng mateni lampu ngarep omahe Petruk. Lah kok tak kocok do maneh. Nggih namung kagem ngiri godha dhateng Petruk kemawon. Anu biar cepet-cepetane Petruk. Ngopo iki? Are tiru-tiru sampean. Ning kata-katane ora cetha. Ayo bali. Nus. Bali. Bali mboten. Mboten bali sampean gawe nesune Baladewa. Kula teng negara Ngastina digawe kagol ati kula. Kula sowan adatos kono karo Mandura tekan negara Ngastina digawe kagol ati kula. Teng mriki ajeng nang gawe kagol. Menawa kira-kira bukan turun rumani karo Baladewa. Ora asal kan bangsa mawon. Thank you.
Saiki kowe bali, nggih. Sing kurang gawean ki Abimanyu. Lho, lak utusan kali kula kok. Lah iya. Mesine utusan karo kowe kuwi golek pendhita sing luwih ampuh. Golek pendhita sing didaya. Aku kuwi sabenere campur karo Begawan Durna iki kapitayanku sithik karo Perembahan Durna. Lah kok dadi dadak utusan sowan Begawan Durna ki nak ngeceh-ceh wektu to. Oh nggih. Mengke nek sinuwun utawa Ndara Abimanyu ganggu kula, kula kan matur pripun? Omongo yen to Abimanyu kon pasrahke perkara iki kalian bapakmu. Lho. Bapak kula? Iya. Bapak Semar? Iya, Semar. Semar ki arep pemimpin derajat ing ceplek kuwi menapa kawan Batur nanging kae Dewa Wijawantah. Kae disik sang Hyang Batur Ismaya. Moga Semar ora ngerti menyang ngendi dunung para Pandhawa. Mula nek nganti Semar ora iso ngandhake menyang ngendi lenggahe para Pandhawa. Wajib Abimanyu ora trima marang Semar Badranaya. Oh nggih, mboten mung Ndara Abimanyu, kula bapak, kula barang ora bakal trima. Karo bapakane Semar rek pancen Semar niku wong ampuh tenan ya, Kong. Hah? Ha iya ta, Kong. Oke. Ya. Sing ngintip. Hai. Nek ngoten kula nyuwun pamit sinuwun, jeng ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun iki matur sembah nuwun. Yo lek mule ya. Yo. Kula tak matur Ndara Abimanyu. Yo, sing ati-ati aja kaya bocah cilik ono kan metro. Noning pasewakan sembah bekti kula kunjuk pukulun punta dewa boya ana titah ingkang penggalihe ngungkuli kelawan kita kulum wayah ulun dharma kusuma sayekti netepi kelawan kondang ngumandanging Nalindra Ngamarta ingkang lila lair lan batine lila lawan pati mungkin Arya mbebantu marang sak pepadaning urip mula ora jeneng aneh lamun sira tinengeran kang ludira seta pukulun sedaya namung nindakaken jejering kewajiban ingkang wayah minangka dados titahing ubathara. Ah, kok dadi kaya ngono. Ora ana kok menungso apik-apike bebudene ngukur isi Puntadewa mulo ora jeneng aneh. Yen to jenenge Puntadewa, Punta kuwi luhur dewa kuwi sing arani keluhurane wae ngungkuli para Jawa to. Mula kang sangka kuwi nggir. Apa ing kita lakoni jroning wana pringgalaya sayekti anggaduh kanugrahan sira ulun paringi priksa. Lamun sejatine Jawa to bakal matedhakake wahyu ingkang wiraran wahyu pura kencana. Apa ta werdine? Ya mung jeneng kita ingin bisa mangun sawijining negara sasat kaya dene pura kencana. Pura kuwi papan, kencana kuwi tembung ingkang sarwa becik. Mula Ngamarta diasta dening Puntadewa tanpa beda kaya dene wujuding pura kencana, papan ingkang kebak kanikmatan karukunan sarta kebak rasa ayem tentrem ora ana regejegan. Kabeh mau merga saka panguwasa kita kula Puntadewa lan perbawaning wayu pura kencana mara gage tampan ana ngger Dharma Kusuma.
ngantos persasat mboten ku ing neraka mboten wangsul dhateng negari Ndarawati pengajaping manah kula. Mboten patiya kula badhe wangsul dhateng Projing Ndarawati mboten pinanggih kan para Pandhawa. Koko Prabu netepi dhateng sasmitaning Dewanggayuh kanugrahan. Kanugrahan menapa? Wahyu Pura Kencana. Barep kakangku wis kelakon kedunungan Wahyu Pura Kencana jagat Dewa Bathara. Pun kakang melu seneng. Pun kakang melu bungah yayi kula mangayu bagya lan ngempil dhateng kamuktan ing Wahyu Pura Kencana menika yayi. Boten nginten paduka Wawa Prabu lenggah wonten ing mriki. Rama Kyai Jodipati Abimanyu ya. Abimanyu anakku. Anakku nggih Abimanyu. Ngantos bingung para kawula. Wo dinten sak mangke kula dheraken kundur wonten negari Ngamarta. Iya nggih cah bagus. Apan wis paripurna gegayuhane wong tuamu nggone gayuh kanugrahan. Lah ra tenan to. Pendak-pendak tindak mesti gayuh kanugrahan. Lah iya, apa ya terus wayune terus ambu. Apa gong wayune? Jumbo karo tulisan ana ning baliho. Aran Wahyu Pura Kencana. Welah. Wilayah apik iki. Nderek mangayu bagya ndara, nderek mangayu bagya, nderek mangayu bagya. Muga-muga Pura Kencana dayanana marang negara Ngamarta. Tansah dadi negara ingkang dadi punjer-punjering negara sarta kebaking katentreman kebaking karukunan manunggal tetunggalan nyawiji padha njunjung marang derajating Projing Ngamarta Kakang Semar. Kula nekseni, Ndara.